Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas saudaraku semua. Mudah-mudahan kita semua dalam menjalankan ibadah puasa diberikan kelancaran ya sedulur. Amin. Oh saiki aku nyadap nang pinggir rumah. Bisa wit maning yang rampung lah sawise rampung aku bisa istirahat sejenak. Lah langsung saya beresin yang ning kebun. Loh, saiki ojo di skip dulu ya sedulur video ini. Mudah-mudahan aku agak nerangke masalah lilitan iki. Nek wis dililit ya wis tak lilit. Wingi ya mun anu ora tak video itu. Iki nerang nek masalah apa iki? Masalah mensupayane lahange lancar, lilitane ora bosok ya sedulur. Coba ora mlepas kaya ngono. Caranya ana trike, nek beda wong kuwi beda cara. Ya, beda wong kuwi beda cara. Nek cara awakku dhewek sing wis tak lakoni ya kaya ngene, alhamdulillah kuwi hasile ya kaya ngene ya sedulur. Kaya ngene hasile to. Ya lilitan iki, lilitane dadi pol bodol mburi ke ijo terus ora ireng, ora bosok ngono. Sebab kuwi carane ana. Nek cara batir kuwi kan nek cara batir kaya ngono. Langsung ditekuk ya tas dilit langsung bau terus diiris loh. Kadang-kadang kan ini iki melepas, kadang-kadang tugel jadi ora apa jenenge ora kaya iki. Nek cara awakku iki lilitan iki ya wis tak sedina iki urung tak iris ngarepe ngono kuwi. Lah sawise dibakuk kaya ngene ya tahanan kaya ngene men supaya nek jam lepas ya sedulur. Lah bisane jaga men ora bosok men butul mburi ikine men butul mburi ijo terus nganti entek. Lah iki ora mlepas men supayane bisane dikaya iki men supayane lahange lancar dhisik ya wis lancar. Lah nembe diiris tarakno sedina porong dina dina ngisuk iki wis sedina iki. Lah ngisuk dina ngisuk tak iris nang aku iki insyaallah ya normal insyaallah. Jadi sedulur jadi nek nglilit kuwi yo beda-beda gitu. Beda-beda wong beda cara. Nah, nek carane aku kaya ngene umpamane nek langsung dibakuk mancung lempeng kaya iki umpamane dibakuk kan kadang-kadang urat-urate kuwi kembange jerone kan pada pedot. Kadang-kadang jero ngisore kuwi